Pepanggungan sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kompak. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kula hormati lan kula tenggo fatwa-fatwanipun panjenenganipun Abah Kyai Haji Gus Suntaji SAG, pengasuh Pondok Pesantren Darul Quran Babendan Karangnongko. Juga yang kami hormati para pinisepuh, para lenggah ingkang kawula hormati ugi linangkung dumateng pamirsa sedaya, kakung miwah putri adik-adik sedaya kemawon ingkang alhamdulillah wonten ing wekdal dalu punika sampun kersa ngrawuhi wontenipun pementasan musik jatilan. Dan alhamdulillah kula atas nami Ketua Panitia Penyelenggara dalam rangka Hol Simbah Kyai Haji Masudi Hamid yang ke-22 ingin sepindah ngaturaken matur suwun dumateng Forkompinjam, baik dari Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, terlebih beliau Bapak Ibu Camat Karangnongko, dan juga beliau Bapak Kepala Desa Demak Ijo beserta perangkat yang sudah memberikan rekomendasi izin dalam penyelenggaraan kegiatan Hol penjenenganipun Simbah Kyai Haji Masudi Hamid yang ke-22 dan juga Khatmil Quran insyaallah yang ke-37. Ugi mboten kata lupain dumateng grup jatilan mbok bilih kala wau siang ugi sampun ngawontenaken pertunjukan jatilan ingkang saking wilayah Jiwan. Dan alhamdulillah wonten wekdal dalu menika ugi pertunjukan jatilan kangge menghibur khususipun masyarakat wilayah sekitar pondok pesantren, bahkan dari luar wilayah pun pondok pesantren alhamdulillah sampun kersa hangrawuhi wontenipun pementasan jatilan menika. Ingkang salajengipun wonten wekdal dalu menika grup jatilan dari Kendal Sari, khususnya dari Trayung ya Mas, dari Trayung, kami atas nama Ketua Panitia Penyelenggara dalam rangka Hol Penyembun Simbah Kyai Haji Masudi Hamid saestu matur nuwun sangat. Ingin salajengipun ugi perlu kula aturaken bilih rangkaian acara Hol Penyembun Simbah Kyai Haji Masudi Hamid ing sepindah mbok bilih kala wingi alhamdulillah keluarga besar santri-santriwan santriwati khususipun pengasuh dari beliau Bapak Gus Suntaji SAG alhamdulillah hampir dirawuhi sekitar 5.000 sampai 6.000 ziarah ke makam Mahfilullah Simbah Kyai Haji Masudi Hamid wonten ing Pleret Bantul Ngayojo Karto Hadiningrat. Tepat jam 4 kita mulai fausan wizitir tahlil, jam 5 alhamdulillah sudah selesai dalam pelaksanaan wizitir tahlil. Hari yang kedua alhamdulillah ngawontenaken pentas seni jatilan siang sampai malam dan alhamdulillah juga terlaksana dengan lancar. Dan insya Allah untuk besok pagi, besok siang nanti ada pengajian wali santri, dan insya Allah di hari Kamisnya insya Allah nanti kita agendakan semaan Quran, dan malamnya sehabis sholat isya insya Allah nanti dilanjutkan dengan pengajian yang akan dirawuhi dari beliau Bapak Kiai dari Jawa Timur. Ing sepindah malih saestu ing mriki kula atas nama Ketua Panitia Hol Penjenenganipun Simbah Kyai Haji Masudi Hamid yang ke-22 dan juga Khatmil Quran yang ke-37, berkat doa panjenengan sedaya saestu ing mriki kula selaku Ketua Panitia matur nuwun ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun himbauan dari kami selaku Ketua Panitia Penyelenggara, kula nyuwun mbok bilih pentas seni jatilan wonten wekdal dalu menika estu kula nyuwun tulung keamananipun monggo dipun jagi ingkang kanthi saestu. Saya tidak ingin ada keributan di wilayah komplek Pondok Pesantren Darul Quran Babendan Salafiyah. Tujuan kami mengadakan hiburan ini seizin almarhum panjenenganipun Simbah Masudi Hamid setiap tahun. Tetap insya Allah nanti kita agendakan seperti pada malam hari ini.
Mungkin itu yang saya sampaikan. Sekali lagi kami atas nama Ketua Panitia Hol Nyenpun Simbah Kiai matur nuwun sangat awit kekompakan dari teman-teman grup Jantilan, juga kekompakan panitia, dan juga malam hari ini siang tadi juga teman-teman dari Banser alhamdulillah juga siap mengamankan baik siang maupun malam pada hari ini. Sekali lagi kami atas nama Ketua Panitia mengucapkan terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah, usikum wa nafsi bitaqullah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten babaring pangandikan saking kadang-kadang panitia panyelenggara ingkang sampun kaaturaken segala wau ngajeng mobil samanggih panglipur ing ngongko kali saking para kadang PKM kepareng badhe ngaturaken beksan waroan. Salam bola waroan. Nggih, dijawab cok kanca yogane ris paris mikir digawa. Nggih. Kidul kae apa Manuk Baladewa kanane apa Onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra muga kidul kae apa Manuk Baladewa pakanane apa Onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra wis sawega kanca-kanca sampun sawega waroan BKM terus pundi oh iketerung dadi Sugeng dalu Mas Cugres Mbak Esmi dereng dadi jenengan sakniki sida ngadeg aku rasa dadak jeluk melih lagune nderek jenengan. Nggih. Sida ngadeg kula Kak Sri. Sida ngadeg nggih. Pratela kanca-kanca dereng dadi. Oh dandan, iya. nggih. Aku tak duet. Yo Paris duet. Nggih. Iya. Oh iya, boleh. Ben ora galau. Iya. Kita goyang lagi bersama Putra Krido Mulyo. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beta ati beta lambe Wes sedang mati rasaku kan mas rungono tangisku becikku ilangnya saka uripku paribasan granggen lintang neng angkasa kowe teka ninggal aku marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu
ada Faris ya. dan juga Mbak Isi. Kita joget bareng. Keneng opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku menting ke wong liya. Opo pancen tresnamu saiki wis beda, kaya lumut nang pinggir segara. Mas
kasih, Matur Mas Ri, suwun terima Mbak Esmi, kasih, matur kerjasama nuwun. yang sangat luar biasa tentunya pada kesempatan malam hari ini. PKM hadir bersama dengan Konco Dewi, audio profesional dari Kota Trayu Kendal-Sari dan juga Konco Dewi Lekting. Wah, luar biasa. Kabeh di Mas Tombro. Berikutnya Budi Sopo. Lah aku ya topo ngono, lah aku ngomong apa mau? Oh, iya, iya, kleru dari aku. Berikutnya segera hadir dari rekan-rekan PKM yang akan memberikan sajian tarian kedua tentunya lewat karya tari waroan dari PKM. Selamat malam, selamat menyaksikan.
sarwa ireng sandangane tondo sewara raja Sabar co konco sabar kabeh co yo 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 meski bukan yang pertama di hatimu tapi cintaku terbaik meski ku bukan bintang di langit tapi cintaku yang terbaik meski ku bukan yang pertama di hatimu tapi cintaku terbaik meski ku bukan bintang di langit tapi cintaku yang terbaik. yo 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 Oh
sedulur sedulur welas kasih Pak Sri Kepiris Paris selani pantun riyen nggih Pak Sri nggih. sengkake Yupaiti tuku blewah. ya anyar iki Ngombe srabi lungguh menggagak. wah ora sarupa Wis diragati ngentekno sawah. Kok malah dirabi tangga sebelah. Tareta Sedulur sedulur welas asih ngedusi wedhus nganggo banyu. ngedusi Mbak Ismi gelem kok ngedusi wedhus ris. Terus pacotke. Neng cedak kalen ngisor wit lumbu. Wah, terus kepiye? Ra ngurus apa jawabmu, pokok men I love you kanggo awakmu. Wah, cah nekat. Sedulur sedulur welas asih sabar kanca-kanca bala kiprah kabeh sawe kaca sengkake yo
ben papan tak rewangi duduk sumur mane-mane menawa metu banyune tak rewangi dodolan sore-sore kebone kiro ae wono lajae wono yang apa godhonge yo la elo elo ya elo la elo elo edewe lali ala kopo kiro sore-sore kebone kiro jale wono lebu yang apa godhonge ya la elo elo ya elo la elo elo edewe lali ala kopo kiro sore-sore kebone kiro jale wono lebu yang apa godhonge ya la elo elo ya elo la elo elo edewe lali ala kopo kiro sore-sore kebone kiro jale wono lebu yang apa godhonge ya la elo elo ya elo la elo elo edewe lali ala kopo kiro sore-sore kebone kiro jale wono lebu yang apa godhonge ya la elo elo ya elo la elo elo edewe lali ala kopo kiro sore-sore kebone kiro jale wono lebu yang apa godhonge ya la elo elo ya elo la elo elo edewe lali ala kopo kiro Pak Sri sing kepiris Paris ngunjuk riyen Pak ngombe aku percaya kagunganmu tenggok garing risa weh aku Jaman wis akhir bumine goyang akale jukir sakarate goyang jaman wis akhir bumine goyang akale jukir
Mbak Esmi. Dalam. Zamane wis akhir bumine goyang Mbak Esmi. Bacut ke. Akalin jungkir, Akalin jungkir negeri. Gedek mangan beton duwite entek kali moto jaman desa menaris citok nek. pun telas mengkeh Boleh gawe gur siji. Mbak Esmi gawe dereng. Nggih ditokke saeninge monggo. akalin jungkir, akalin jungkir negara Itu. Pitik cilik ana ngembang mikir dhisik lagi ngomong isin yo mas kok kabeh iki wonten aku benci nanging seneng isin yo mas mlaku tuku sandal karo aku jual mahal isin yo mas pitik cilik ana ngomong mikir
Tenang, tenang. Sabar, sore. Sabang, Pak. Nggih, sabang, sabang. Nggih. Nggih. Ninggal rasa tanpa pukasan. Oh, kasunyatan ing rasa kapendhung ing dodo kujiwaning tresna tinatuning nolo tanpa swara udan tali asmara tanpa swara udan tali asmara rasa tanpa pungkasan. Kasunyataning rasa kapendhung ing dodo kujiwaning tresna tinatuning nolo tanpa swara udan tali asmara tanpa swara udan tali asmara. Tepuk tangan yang meriah, satu persembahan tarian Waroan Putra Krida Mulya luar biasa. Dadi cowok dadi kendangi dadi. J, satu persembahan dari PKM, sebuah tarian Waroan versi dari Putra Krida Mulya. Berikutnya nanti tentunya di penghujung acara dari rekan-rekan PKM akan mempersembahkan sajian tarian Wira Yuda. Sambil menunggu lanjut dangdutan taren sene iki. Dangdut terus Marsip luar biasa. Berikutnya dikasih tembang-tembang bernuansakan dan tentunya beriramakan dangdut, goyang bareng, joget bareng bersama dulur-dulur PKM. Yang pertama
Monggo Mbak Punde Anda Yane. Dan juga sekali lagi ucapan terima kasih dari dulur-dulur PKM tentunya kepada segenap jajaran panitia penyelenggara haul yang ke-22 Kiai Haji Mas Hudi Hamid yang berada di pondok pesantren di kawasan Demak Ijo Karang Nongko. Dadi jo, dadi tenan yo. Dadi jo. Dadi, ayo kendangi.
Demikian sajian dari rekan-rekan PKM pada kesempatan malam hari ini. Dan nanti sekali lagi perlu kami sampaikan bahwasanya di sajian tarian yang ketiga dari rekan-rekan PKM akan mempersembahkan sebuah tarian Wirayuda. Mun siap nopo dereng kanca-kanca kabeh Wirayudane. Nggih, sambil menunggu tentunya dikasih satu tembang bersama dulur-dulur PKM. Monggo Mbak Ismi lakune nderek. Cek. Ya. Dalam. Lilo. Oh baik. Oke, Dikasih- joget ya. Oke. Dikasih sebuah tembang Lilo. Iya. Ya. Goyang bareng Putra Krido Mulyo. PKM. Oh baik ya. Arep joget. Ya ayo goyang bareng asik. Goyang ke, wasik, wasik, wasik. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mong marang aku sinar selintang rembulan
matur nuwun Mbak Esmi sebuah tembang lilo bareng panjenengan semuanya tentunya, masukan juga semuanya nggih. Matur nuwun sip aman terkendali tentunya, masih kerja bareng dengan dulur-dulur PKM dan juga konco Dewi Audio Bro Pesional Trayu Kendala Sari Kemalang Klaten. Berikutnya akan segera hadir sajian yang ketiga, yaitu sebuah tarian Wiro